Assalamualaikum. Lapor Rupane mang ngerendang daging. Rohai aku. meneng kon. Apa? Asine aku pencitraan. Kono apa sih tak wis tuh. Ceker. Aku wis buadek wong dapurane sampean atene tuku daging. Aku tak ceker. Morot doyan. Enak ta melumut. Kalau aku dagingnya ora doyan atene mangan ceker. Kete nuangno wedang sapa? Yo nuwang ae saking. Oleh arep dikene jagung. Tibake sama niku. Tua saya aku rene pindelik-delik. Lah kan kon yo lapor kowe pono tanggane. Oh, lah sampean kan biasa telik-telik nang omahku, aku gak oleh ta nang sampean yo kepingin niliki. Terus ketok-ketok rendang aku, Mak. Aku lek ngerendang ya Mas Riyoyo ngono kae Sri lek ngene iki yo mantap. Nek kulkas sampean si ono daging karene kurban iki. Kok nemen-nemen Sri. Ora iku lho. Sumpah. Ora doyan, aku lek dapurane ngono wae. Ya wis aku tiname Umi. Kan paling Assalamualaikum. Dapuranmu kan paling ceruwita nang roh arekku, mbak cucukan. Jan ngene cerita-critakno.